balasan bagi orang-orang yang terang-terangan menentang Allah dan utusan Allah dan berbuat onar dan kerusakan di bumi, ada kalanya dibunuh, disalib, dipotong tangan dan kakinya selang-seling, tangan kanan, kaki kiri, atau diasingkan dari bumi di penjara. Dzalika lahum khizyun fid dunya. Niki teng mazhab Syafi'i niku dibedakan hukumnya antara orang yang mencuri dan merampok. Ah, teng bab iki biasanya enten bab syarikoh, enten bab kot putorek. Syarikoh niku bab nyolong. Lek nyolong niku berarti kan mendet. Lek mendet niku delik-delik. Niku berarti nyolong. Lek kot putorek niku mendeti terang-terangan. Niku kot putorek. Nah, kali-kali niku hukumnya dibedak nih. Ada mazhab sapi ini. Lek nyolong niku berarti ditugel tangane tengen. Lek sing dicolong mencapai nisab niku seperempat dinar atau satu gram, kemudian dari tempat sing simpenan sing semestine. Nah, lek hukume kot kutorek ya. Berarti lek jupuk niku terang-terangan dengan kekuatannya niku enten beda antarane mazhab Syafi'i kalih mazhab Maliki. Perbedaan pendapat niki karena berbeda dalam memahami harap ausing enten teng ayat meriki. Niki redaksine niku ayu qatalu au yusallabu au tuqattu au yungfauna. Ini pakai au. Atau. Nah, atau damel au. Niki lek teng bahasa Arab bisa berarti memilah-milah, bisa berarti memperbolehkan memilih. Cara nahwu niku maknane au dalam bahasa Arab saged berarti memilih di antara salah satu, saged berarti memilah-milah. Lek memilah-milah niku bahasa Arabe taksim. Lek memilih niku bahasa Arabe tahyir. Nah, awne ini aw taksim nopo aw tahyir. Mazhab Maliki memahami awne ini aw tahyir. Lek tahyir berarti boleh memilih dari yang telah disebutkan teng mriki sesuai dengan kebijakan penguasa. Mana wong rampok sekecekel. Mbuh ngrampoke engko sampai enek korban utawa ora. Niku hukume sesuai kebijakan imam. Boleh memilih antara memberikan hukum mati au yusallahu atau disalib. Setelah mati sik disalib neh. Dipenteng. Nggih efek jera kagem masyarakat. Atau dipotong antara tangan dan kaki. Tangane sing tengen, sikile sing kiwa. Atau dipenjara. Jadi boleh memilih di antara ini endi yang lebih maslahah bagi pelaku. Sebab pelaku niku yo ono-ono, enek sing luwih maslahah dipenjara daripada dipateni. Enek sing liyo-liyo. Ani mergo awane au litakhir. Sehingga mazhab Maliki bahwa untuk kasus perampokan
niki sesuai kebijakan imam, sing penting antarane sekawan niki, antarane sekawan niki. Nah, nek mazhab Syafi'i mboten memahami awon niki sebagai autah autaksim. Lek taksim niku berarti memilah-milah. Lek milah ngeten. Pertama ayu qatalu. Berarti hukuman mati. Hukuman mati ini bagi perampok sing sampai membunuh korban. Terus mboten mendhet bondo. Jadi umpamane pas merampok akhirnya korban melakukan perlawanan, korbannya dipateni, durung sempat napa niku mendhet bondo-bondo wis konangan polisi, nah, akhirnya mblayu. Nah berarti ini kan enten korban tapi mboten sempat mendhet bondo. Lek ngaten iki berarti hukumane sing pertama niki ayu qatalu. Berarti hukum mati. Hukum mati. Kemana hukuman mati? Ya korban sing mati maksudnya. Lah lek kiambake niku rampok berhasil membawa harta sekaligus membunuh korban, berarti loro-lorone. Niki hukumane berarti sing kedua niki au yusol labu. Berarti dihukum mati terus bar niku disalib, dipenteng. Ben masyarakat niku semerap sehingga wong boten ngoten niku wae. Nalek ngrampoke niku boten enten korban, mek mengambil harta mawon dan hartane mencapai satu nisab, berarti ditugel tangan tengen kalih tak sikil kiwa. Benten kalih sariko, mergo lek sariko ini kan jukuke meneng-menengan. Lah ini kan terang-terangan. Sehingga selang-seling niku. Niku berarti damel sing antukot to'a aidihim wa arjulum min khilaf. Lah nek ki ambake nggih mboten enek korban. Ya napa niku? Mboten sempat mendhet bondo. Rampok ki ora enek korbane ya ora sempat napa niku? Mendhet bondo konangan polisi san. Nah, ingat ini au yung fauna fil ardi, berarti dihukum penjara. Nah, ini namanya berarti au ini au lit taksim, dan si didamal madhab sapi. Jadi dipilah-pilah kasus sih antara kasus per kasus. Nah, lek maliki wau mboten kasus ini nopo mawon, penguasa boleh memilih dari model empat niki undi sing luwih maslahah. Mereka memahami awon ini ku awlit takhir buatan taksir. Lalika laum kizum fit dunya wa laum fil akhirati adzabun adzim. Wa laum fil akhirati adzabun adzim niku lek yange mboten taubat, lek taubat nggih berarti cukup hukuman dunia niku mawon. Kila den ngendikaken menurut sebagian pendapat nazalat tumurun apa ayat innama jazaul ladina yukharifunalloha fi qaumin ing dalam kaum min urainata saking suku urainah wa uklin lan suku urain. Menurut sebagian pendapat ayat itu terkait peristiwa atau napa niki suku urainah lan suku ukel. Suku urainah lan suku ukel niki suku pedalaman terus dugi teng kota Madinah etok-etok mlebu Islam. Maka ya niku Islam niku nalikane teng Mekah wong etok-etok mlebu Islam niku mboten enek, wong mlebu Islam rugi. Secara duniawi rugi. Wong mlebu Islam dikuyo-kuyo. Ya ora enek fasilitas. Perintahe mek kon sabar mawon. Dikuyo-kuyo mboten asal bales. Dilok-lokne mboten asal bales. Disiksa ya ora oleh bales.
Nah, sehingga wong mlebu Islam zaman teng Mekah pancen bener-bener metu king ati. Mboten enek nggih, etok-etok jajal-jajalan niku mboten enek. Amanten Kanjeng Nabi teng Madinah, Islam wis jaya. Wah niku kathah wong-wong sing mlebu Islam niku ya ora bener-bener metu king ati. Sebagian mlebu Islam niku mek ben oleh keuntungan. Di antarané syukurena lan syukutel. Ke Islam wis jaya, bolak-balik perang niku menang sehingga oleh harta rampasan kathah sing dikelola negara. Ya Madinah gadah unta-unta kathah. Gadah wedhus-wedhus kathah. Gadah sapi-sapi kathah. Ing milik negara sing diberikan sesuai kebijakan Nabi kagem tiang-tiang sing membutuhkan, membantu tiang-tiang sing membutuhkan. Sehingga kesane mlebu Islam niku penak. Dunyane nggih penak. Nah, ora enak lan ukel niki suku sing mlebu Islam pengin niku mawon. Padahal niki suku sing kejem. Jadi cara mlebu Islam Islam sing munafik. Mboten mlebu teng etekon. Ayo jambai duki teng Madinah rombongan sowan Kanjeng Nabi muni lek pengen mlebu Islam. Ku Kanjeng Nabi seneng. Oh Kanjeng Nabi mulai rong mlebu Islam ku seneng. Kok berarti pun berusaha menyelamatkan Ki Ambae saking siksa. Ayo seneng Kanjeng Nabi seneng. Wis khusnudzon, Kanjeng Nabi mboten ati suudzon. Wis khusnudzon ngono. Soal mungkin apa sing terjadi diserahne teng Gusti Allah. Hei, atau podo teko sapa urena lan ukel an nabi yang Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa bayahu lan podo bayat sapa urena lan ukel alal islami ing ngatas Islam. Di Kanjeng Nabi moto syahadat bayat pokoke arep ngilani Islam. Ning waung kali utahi urena lan ukel iku kadzabatun pira-pira kang goro. Nawing niku mboten metu king atine. Pas tau kamu mongko ngerasa panas, ngerasa demam, ngerasa mboten cocok iklime. Sapa uraina lan okel Al Madinah ta ing kota Madinah. Bahasan teng riku sekali Kanjeng Nabi nggih dihormati, diwehi jamuan, ditempatkan di Madinah pun ken manggon teng pundi terserah. Masan beberapa hari banyak dari mereka sing mengalami demam. Enten sing mengalami atus cacar-cacar. Dan niku sesuatu sing wajar dialami bagi orang sing mboten terbiasa teng Madinah. Zaman riyen niku Madinah cuacane niku ekstrim ya. Mboten kados Mekah. Maka pokoke waya panas-panas, waya adem-adem. Madinah niku mboten tentu. Awan panas, sore langsung adem. Awan panas gak karuaran, sore langsung di bawah nol. Nah, dan seterusnya niku cuacane apa cuacane sering berubah. Sehingga tiang lek dereng terbiasa teng Madinah niku biasa mengalami demam-demam, bercacar dan lain sebagainya. Termasuk syukurenah lan ukel niki. Sehingga Kanjeng Nabi nggih nganggep niku sesuatu sing lumrah. Riyen para kaum muhajirin sing teng Mekah nalikane hijrah teng Madinah, awal-awal nggih kathah sing ngoten niku ning demam-demam. Enggak sebagian sahabat niku ngantos muni teng Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi napa mboten keliru toh Madinah niki didamel nggon hijrah. Kok kadose wong-wong Mekah gak cocok. Nah, wong niki king Gusti Allah. Ya Kanjeng Nabi ndonga Allahumma habib ilainal ma habib ilainal Madinah wa habibil Madinah ilaina. Nah, Gusti mbok yo Madinah jenengan dadosaken seneng kagem kita, kita nggih seneng kalih Madinah. Karo yo senajan ngono iku ndonga supaya wong-wong sing hijrah tetep kerasan teng Madinah. Ya akhire diparingi kerasan.
Fa ba'asau mongko ngirimaken ing urang ala nukel sopan Nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ila iblis sadaqati maring onto zakat yasrobu supaya ngombe sapa napa niku ukelan urainah min Albania saking boro-boro puane urainah lan ukel amarga niku satu sing lumrah arek karo Kanjeng Nabi suku urainah ukel niki sebagian perwakilane suwan Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niki kok sebagian padha ngeten-ngeten. Nah terus piye penake? Pun kula tak manggon teng jabone kota Madinah mawon. Mengke lek kira-kira pun cocok, mengke tak manggen malih teng Madinah. Para Kanjeng Nabi diyani. Kanjeng Nabi husnudzon mawon, kok wis biasa. Wong sing mboten terbiasa teng Madinah mengalami. Wis kowe golek anggon di luar Madinah sing kira-kira cuacane niku memper karo kondisine daerahmu. Makre rombongan medal king Madinah. Jadi manggen teng luar Madinah. Terus kare Kanjeng Nabi digawani onto-onto zakat. Kali salah seorang atau dua orang napa niku penggembalane. Penggembalane sing Islam. Maka onto niku mesti enten penggembalane. Tujuane untuk kebutuhan mereka sehari-hari. Agar air susu niku saged dimanfaatkan sebagai kebutuhan sehari-hari. Mergo air susune unta Madinah niku saged menetralisir kondisi awak. Teng hadis itu didawakan supaya ngombe puan-puane kali uyuwe unta. Mulane akhirnya kan terjadi perbedaan pendapat uyu unta niku halal napa mboten. Nah, dengan umroh haji kan mriko enten to sing dodolan uyu unta yang botol-botol. Nggih. Ayo memang khilaf enten sing ngarani halal ning katane ngarani haram. Mergo kasus niki yo. Sing ngarani haram niku kok iki diombe iku dalam rangka sebagai obat. Sing memang mboten entek obat dia sing mujarab sak liyane niku. Tapi sing ngarani oleh wis pokoke oleh wong ya diwai kon ngombe uyuh bareng berarti iso oleh. memang ini wis perbedaan pendapat. Kadang ulama ngarani mboten asal. Wong jenenge uyuh. Uyuh niku sing kalah namung uyuh Nabi mawon. Lek uyuh Nabi niku memang mboten napa-napa, mboten najis. Kariyan nenten sahabat Kanjeng Nabi niku lek buang air kecil nggih. Jangan kan jare ngene jeding. Jadi yen namung diwehi satir terus teng padang pasir. Ngaten niku. Jare ngenten kados sakniki sing toilet niku jare ngenten. Nah Kanjeng Nabi niku mboten kados umume menungso. Lek wong niku buang air kecil kan mesti enten bekase. Ambune ya enek, tilake ya mesti enek. Nek Kanjeng Nabi niku mboten nangu enten. Angin. Nah nika wala yura isrubaulin minhu fi alani ya. Lam yahtalim toha qattu mutlaqan abada wa matasa aba aslan fi madz zamani minhu dzawabu falam yahrub wa ma waqa'at dubabatun abadan fi jismil hasani bihol bihi ka'ama min ru'yatun sabadat wala yuro isruba ulin min hufi alani. Di antara kelebihan Kanjeng Nabi kan apa nih kok lam ya talim tuakot tumut lakon abada. Kanjeng Nabi mboten nate mimpi basah nih mboten nate mutlakon baik mergo saking akeh hormon utawa mergo yo ngayal-ngayal akhirnya mimpi kebacut
turu ngipi. Ayo kanjeng Nabi mboten nate, selama ta sahabat aslan fi madz zamani. Kelakepan kanjeng Nabi nggih mboten nate. Nah, dene kan ngantuk kelakepan. Wareken ya kelakepan. Waduh ae. Bolak balik kelakepan. Kanjeng Nabi mboten nate. Sahabat mboten nate sing semerap kanjeng Nabi kelakepan. Belum tahu. Wis ben sare-sare. Amin huzzawabu falam tahrub. Hayawan-hayawan niku lek kali kanjeng Nabi mboten nenek sing mlayu niku mboten nenek. Ya kanjeng Nabi lek teng griya niku pas enten kucing enten apa mesti nggih tetep teng riku. Mboten nate metu niku mboten nate. Kanjeng Nabi niku nate mbleh. Mbleh unta niku swidak telu. Sing akhire para sahabat mbasan ngerti niku setelah Kanjeng Nabi sedo usiane swidak telu berarti biyen mbleh swidak telu niku isyarat karepe sok usiane swidak telu. Wong Arab mboten wektane mboten bicara wong Jawa mesti diramesi kok swidak telu iki nyampur sitomboki mesti. Arab mboten. Nah, Kanjeng Nabi mbleh unta kathah niku ya ora ditaleni ya ora apa. Ya untane ya ora mlayu, malah kabeh niku antri supaya njang dibeleh. Tiyang sakniki ya ketok nggawa ngoten karo unta slentak mesti. Kanjeng Nabi yo unta ya antri. Napa niku gulune iku dilemne teng Kanjeng Nabi. Yo. Min huzzawabu falam tahru. Selama waqaat dubabadun abadan fi jismil khasani mboten nate diencloki laler. Laler niku kan napa nggih? Kewan sing ora tau bijakne. Iki tai apa kiai apa gak diencloki. Ora peduli iki tai apa kiai apa presiden apa gubernur apa apa wis pangkat diencloki. Tapi lek Kanjeng Nabi laler mboten wonten. Jadi munggo laler iki kabeh dianggap elek, jadi diencloki kabeh. Moto laler ya, moto laler. Tapi lek kali Kanjeng Nabi laler mboten wonten. Krasa, krasa. Jadi iki gak tau roh sahabat niku. Roh Kanjeng Nabi diencloki laler wekdal lek pas wayahe napa niku? Musim laler kan kathah. Yo kabeh sahabat diencloki Kanjeng Nabi rata diencloki dhewe. Jadi rasa saking sucine Kanjeng Nabi mripate laler malih melek. Lah ya lintune niku kabeh diencloki. Presidene ya diencloki kali laler. Bareng ngenceloki tai wis biasa langsung ngenceloki wong. Wis ora usah dhisik ora. Iqal fi kamamin ru'yatun sahabatat Kanjeng Nabi niku ningali ngajeng kali wingking niku meh sami mawon. Artine nyawang arep niku mburi ya semerap. Kalau sangge spion, nah niku pun semerap. Iya enten Kanjeng Nabi niku pas ngimami sholat terus enten sahabat sing telat telat jadi Kanjeng Nabi takbir persane mboten ketinggalan sik kolawang kolawangi masjid Madinah konjoban niku takbir baru teko mlungu aku nyang ngarep. Tak kuatir ketinggalan. Jadi si mlebu kolawang niku wis takbir, semua aku nyang ngarep. Nyang sop sing terakhir. Iki pancen ae ngimami. Bar ngimami niku wis langsung diceluk. Sosone aja ngono kuwi caramu. Kok ngerti Kanjeng Nabi? Bikal fi ka amamin ru'yatun sahabat. Wa la yura isru baulin minhu fi aran. Nah, lek buang air kecil niku gak enek tikake. Ambune ya kene
tikae teng pasir ni kan, buatan nenek kita terus ni buatan nenek. Nah, akhirnya dan sahabat ni ku sing greget ni dengan seorang sahabat. Jadi tanya ni Kanjeng Nabi lek bengi lek buang air kecil teng pundi. Ono iki besangi wadah. Nek gawe wadah kan gak resep nek kan ketok. Wadah. Pas Kanjeng Nabi niku kayae Kanjeng Nabi semerap. Kok ora koyo biasane. Lah Kanjeng sahabat sing pun dedepine wau langsung mlebet disaut. Adae terus diombe. Diombe. Ya Kanjeng Nabi bujeng mawon. Terus muni lan tali jabat nakanar. Wo wetengmu ora bakal kena geni neraka. Ah, berarti uye kanjeng Nabi ora diseneni, ayane malah bujeng terus muni ngoten. Awakmu bakal aman saka amin neraka. Nabi sahabat dia ora enak sing wani nerok ning namung iku mau. Jadi kadang gregetne niku enten enten manfaate, enten manfaate. Terus juga bu, itu jadi kami bapak jenengan ini cewek terus cewek gak kerja kalian dulu, nopo pak dikai. Apa? Kami kerja nih, bagian maghrib dan kerjaan kan bertarik. Kami kerja. Ini kan apa nih? Terus ini kok wal enukat, apa? Wakol pulam yanam wal ainu kot naasat walayaro dilau bisamsi lufatoni. Jadi Kanjeng Nabi ini lek tilam namung meripati mawon. Ati ini tetap waspada. Wes. Napa niku sebagian riwayat Kanjeng Nabi lek melampah niku boten ketinggal ayang-ayangi. Niku Kanjeng Nabi niku pun nur. Anta nurun fauqa nuri anta samsun anta sehingga ini terus ini kau hadil koso is hadil koso iso fakfat atakun amina min harrinarin wa surrokin wa min fitani. Berarti ini ku nah, mungkin pasti ini ku jadi lah uang niku apal niku apa ya orang kudu nadomani lah pokoknya maknani niku maknani niku insya Allah orang mati kobong orang mati kobong harus orang bakal kehilangan ini lah wayahe kehilangan jendelalah lali terus Gusti Allah ini panggah menang Gusti Allah ini panggah menang. Hei ini ngelek yang muni lakot ja'akum rasulun min angusikum arep turu sedina ini ora bakal mati ini supaya mati ya selali orang mojo Gusti Allah ya bisa ngelek lali Gusti Allah bisa ngelek kami vitamin diantaranya ya mboten gampang kena fitnah ya mungkin itu mungkin. Ah niku wae namane yo niku terus pundi niku. Wae-wae uyuh wae. Dai uyuhe unta niku karate ulama ndalaken ya tetep karo. Oleh digawe obat niku lek pancen gak enek obat liya sak lintune niku merko tadawi bin najasah niku sebagian ndalaken angsal menawi darurat. Darurat niku berarti mboten enek obat liya sing mboten najis. Sing boten haram sing saged didamel obat. Lek si enten lintu atau vaksin niku lek enek vaksine bahane babi, lek memang boten enten vaksin lintu nggih mboten apa-apa. Tapi lek si enek kemungkinan iso nggawe vaksin saking bahan sing boten babi, nggih mboten angsal. Nah, sebagian uyonta ngarani kalah. Mergo niki digawani unta kon mungge susune kali boyuwe. Partatu wa qatalu arroi wastaqwal ibil fa bahasa nabi. Are bahasa
Cekong adoh sing angon iku dipateni. Ponton-tontone digoblayu. Ini kan ngerampok. Ngerampok sampai enten matine korban. Akhirnya turun ayat niki wae. Wa amaran perintah saka Kanjeng Nabi bikoti aidin kelan uga pro tangane kaum Quraynah wa arjuli merosuk sikile kaum Quraynah wakah li ayine lam nyublek pira-pira mripate kaum Quraynah bi masa miro kelan berpaku muhmatin kang dipanasaken binari kelan geni. Mergo niku lek mateni nggih sadis. Penggembalane Kanjeng Nabi niku dipateni dipaku mripate. Di penteng dikek napa dikek panasan. Untone digomblayu. Mare Kanjeng Nabi krungu kabar niku mengirim pasukan untuk menangkap suku Rena. Saged ditangkap ya di turun ayat niki. Ayu qatalu au yusallahu au tuqatu aidim wa arsilu min khilaf. Di antara kaum niku kok sing terlibat mateni karo cukup bondo ya berarti yusol labu. Nek sing terlibat mateni tok mboten melok nggawa mlayu unta ya ya kotalu. Nek sing nggawa bondo tok ora melok mateni niku wau ya berarti tukot tau aidi wa arsilu min khilaf. Ayo. Wa tarakam lan buang sapa Kanjeng Nabi. Wong angkon buang saka Kanjeng Nabi ing kaum Quraynah bil kharati ing dalam panasan. Yastasqauna padha nyuwun inuman sapa Quraynah pala yusqauna mengko ora dene inuman sapa Quraynah hatta matu sehingga padha mati sapa kaum Quraynah. Nggih, tenkerang lan nyuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.